Oh ngono kuwi tutorial nguyup duduh bakso nganggo sedotan. Iya. Memang wis sendok. Kayak wingi dipuluk ya nan. Iya, kok nek asap kan lumayan. Es teh, Mbak. Kowe apa? Sasa, mana? Siu. Ini wis divaksin urung, Le? Urung loro lho, ora usah vaksin loro. Ngemi. Yang penting ngemi ya, utamakan ngemi. Vaksin gagas gagas keri. Nomor 1 sebagai vaksin, nomor 1 ngemi. 2 hours later. Oh ngono kuwi tutorial nguyup duduh bakso nganggo sedotan. Memang wis sendok. Kayak wingi dipuluk ya nan. Iya, kok nek asap kan lumayan. Iya. Ya bapak ngomongnya. Tak kira nanti puluk ini.